Kawistara jenggaring putra temanten kakung mujil saking Wisnu Palareman ing pangajab ugi tansah manggih kawujudan kali sing sabikala jampiak jampiak prakadang wadawa ingkang sabya hakayak tindhira sing tarana ingkang kadhiraken sang sugo manggala ninggih cucuk lampah ingkang kasriya dening Rama Mas Ayu Bagus Mel sanapa ingkang kapidhining satriya bagus sakembaran ingkang asta kalpa taru dewa daru ya ayu jaya daru saha para pepundhen putri Jomas ingkang cacahipun kawan dosa pramanggala Bambang pangalone bojo sanata ngagem kula kanigara sinangga prabu kencana ugi sanapa ngagem busana busananing Narnati katingal agung prabu miwah payung agung tunggul naga lampahira sanata kanthi lon-lonan ingkang badhe pinanggih kalian ingkang garwa kandhep wontening sahandhaping mandraguh kang jajar sama kepareng badhe kanthi jengkarira Sriatmaja temanten putri saking sininggil pinaturata ingkang lauk grobi lenggah wonten ing sininggil pinaturata nalika semana sampun kawistingal sang prabu mijil miyos saking Wisma Palareman jengkarira Sriatmaja temanten putri kang badhe kepareng ngaturaken adat Widi Pindono tawi ngaturaken adicara panggih nalika semana Rara Mas Ayu Bagus Meri ingkang hangati Sri Narata sampun samekta ing gati kandhing wonten ing sahandhaping taruh kaparan sang subha manggala badhe paring obo paring sasrita dhumateng Sriatmaja Ayu Vanessa Husnul Hainingsih kanthi alon-alon tindakira ingkang kadhiraken putri Jomas utawi putri patah Kanjeng Rama miwah Kanjeng Ibu pati galebyan pati calon kalamon cirondro tinataping padha pindha verga anggura sasa ingkang hamijil ing wangsul dalu tindakira Rara Mas Ayu Vanessa Husnul Hainingsih saya dangu saya cetok saya ngalelo kandeng hamil sani kekalihipun temanten kekali sigro apa gunting al tempo ing catur netro andayane marang daya pangaribawa ingkang wis ambabar manunggaling nala nuliku mlawe astari Sriatmaja temanten putri sarwi ambalan gantel ingkang lunastan gondang tasik gumanti Sriatmaja temanten kakung ambalan gondang utuh punapa to wujud miwah wadipun gantal dumadi saking godhong suruh ingkang tinangsulan
lawe wenak dipun terasakan atur mambagyu ngaturaken kenging panuwun rawuhipun patukara kawara Prabu yen jeng garwane pun kakang sore kan diwinanto ing suka Basuki diaje garwane pun kakang kendhan superstar sesampunipun semunggu Kang Mas Muhammad tenan semunggu kula aturi kita iku minangka kangge netepi adat ati cara pangki menika Kang Mas isi diaji kasih kopi gunang angkut sebuah tiapa kopi dan kopi salam itu dapat berhormat itu pecah yang anti goyoto sampun pecah pamori pun risang kemantin kekali tergesipun bujang lan kenyanipun ingkang jaler ical pamor kebujanganipun dene ingkang palestri ical pamor kenyanipun satrasipun dipun wijiki mawa tirta weni dipun kandheni Sekar Setaman wujudipun tawar kenongo kanthi banyak tangan lagi anting Mas tangan dua napa to wujud pergining wijikan pilih beja kesini kekalihipun badhe diki wanci lewat sini Mbak ani disangen iki saged tutup-tutup satrasipun kabompo nyandak sindur ingkang werminipun warsa saha seta warsa menika winastan abang seta putih abang menika tegese wani putih menika suci bopo sudar utawi ibu ajri dateng kanistan wani marang bebendel dene suci tegesipun wantun kang bopo halitih putra putri jalaran kang bopo miwahi buangertosi bilih putra putri sampun nepeti sunai nabi gimeniko nikah satrasipun ngaturaken adat widi bono ada toto coro widi berdini pun gusti wadini widono meniko pamewah kawangku ada widi widono toto coro paparini pun gusti kami nangku pramilo buten mokal wonten titahi gusti ingkang asipat jalulan pawestu ingkang samun sumat diohan tetapi jejeling adisang halangan cek ming alamat diohas tuti ilo-ilo jari kita ikan sampun senandi ing akoso jinepono ing maruto sarto hamulat marang indah ing bini budoyo budoyo lako pangolahu budi ikikalipun gusti kakde lako satrasipun ibun jak tenggah wonten isini gilpinaturo pot badi katurakan adi coro yang sambung inopong dini polo kadang lawoso duduk ya pada duduk dulu jahne nga jahne ratu logo adi nani kanti alon-alon Kanjeng Rama miwah ibu ngajak wonten ing aspan pilenggahan ingkang badhe kangge pamirsa sedaya
ngaturaken adicara bapa tunggal. Oh iya, makasih urusane ya, Pak. Temanten kakung kalenggahaken wonten ing jenggul sisi tengen dinding. Temanten putri kalenggahaken wonten ing jenggul sisi kiwa. Pak Le, pripun bobote anak mantu karo anake dhewe, Pak Le? Wah, bobote anak mantu karo anake dhewe jebulane padha ngene. Bapak timbang mengerti pilih bapak mewah ibu sesampunipun ngamet mantu kali masa tuhan mboten badai maeden. Bapak Sudar tawi ibu Moenah kula aturi ngasta pundhaipun putra putri dipun nyati piyambak piyambak monggo sesarengan kula dengaken. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ya den surat tur temanten. Natur temanten iku ora kaya natur wijining kawruja nanging natur temanten iku natur wijining jalma manungsa. Ketinal gilar gumilar kedhe golek kencana kang cara kejane pindhi wulan purnama siji kang ijil tanggal 14. Ketinal ijo riyo-riyo kadya gondhong dina. Kadi pangarten nini pante siro tak tandur ora ing sandhaping wit kastubur ingkang wedi ingkang dadi langgeng tanten no Allah. Monggo Pak dipunenggaken. Bismillahirrahmanirrahim. Kacar kocor guna kaya ikan wujudipun waskuni dino receh kacang kawak demi kawak kacar kocor sing wong liya dadi sedulur sing sedulur padha angsu sedulur anggone maringi pitutur lawan temanten sakal kacar kocor mengerti pilih temanten kakung sumadhi keparang badhe hangayani hangayomi soho hangayomi ring samudrane bodrayan agung jejer garwane pokang kang tenggal sur tresnane iki lho perkakang paling guna kaya tanpa ana jejer. Matur kenging panuwun kang astampa pamit. Menika kula kaya kula tampi kang Mas Muhammad Iqbal Ajis. Kula kaya matur dening kang garwa sesampunipun tampi kaliyan kang garwa satrasipun. Kula kaya katitipaken dhateng Kanjeng Rama Kiwah Kanjeng Ibu. Kanjeng Rama liwat Kanjeng Ibu kula titip kula kayanipun Kang Mas Muhammad Iqbal Ajis. Gila anak wedok iyo gil anak wedok se muka-muka iki minangka kanggo sarana mulya mukti anggira haning daken gesang bedaya agung lawan jatuh kramamu nggih anak wedok matur kene panuwun sang gitu lah Mas ya wis lah karo tangan kira pada cerdas masih aja ya. Ntar nunggu ya, ambilin sendok dulu.
Kembali Bujono Drowino gambarkan pilih teman-teman kali salam dari Asmoro dan Bebraya Agung ingkan estri bilang akan ingkan jalan wis telat yang mas kudu har sesarengan kali kentung ke wopulo kan mas ikbal Yesus Yesus pun kakang al saudara tembun kucuku lawan sedara muji Yesus sumatiku kembali Bujono Drowino sampun paripurna dipun terasakan wujud tirta perwita sari ambil nggih tirta perwita sari utawi tirta kang mijil saking sumur itu kang mongko badhe kawujudaken dhateng monggo dipun aturaken. Ngantos antos boten ngantos tumpah. Dipun pirsani piyambak-piyambak. Ujug-ujugan sampun. Monggo unjuk piyambak-piyambak. Silakan minum sendiri-sendiri dihabiskan saja karena insya Allah itu air sudah dikasih doa oleh Mas Herwiki organizer mungkin biar banyak berkah dan barokah banyak rezekinya ya nanti kalau udah diambil ya ya ambil sesampunipun dipunaturaken dhateng Bruto Saroyo dipun terasaken tigas panggah merginipun temanten kekali sesampunipun tumuju ing Gesang Bali Wisma Kebayan Agung mulyo mukti pahit aon legian getir podo disonggo bareng-bareng berat sama dipukul ringan sama dicincin coba agak diangkat yang agak tinggi terus ditung 1, 2, 3 tarik biar kita ke kamera 1, 2, 3 Alhamdulillah. Mas Iqbal dapat jatah, tapi tidak apa-apa. Karena itu sebagian hanya untuk gambaran hidup, untuk menjalin kesatuan dan persatuan. Satrasipun tigas panggang paripurna katrasaken ngaras foto sungkem kukusin tupo kumlun hangin kintian sanga pekit coba tanikah tapi cismongko kulaturi agolos dulu Pinoko berkebunan itu sang otom. Ganti raus pada longsor hangat di besar ikan dereng mati damai mulyani pun tiang asepuh dinten menika putra-putri keparang ngedep ngaras uduh saya rawuh mung kula paring kulo yayah kaya kunjuk-kunjuk mau ibang polo
ngendika karya sing lesah. Ibu kepareng putra putra kula aturaken tambagya para krami katulan jenengiko jengromo putri kula. Ya, silakan bergantian. Wonten padhanipun Kanjeng Rama ugi ngendika kawula sing lesan. Kanjeng Rama, Rama kepundhing kula ingkang ngukira jiwa raga kula. Dinten menika kula ngaturaken bukti katuran sing ngendika Kanjeng Rama kepundhing kula. Pangestunipun Jenggo Rama kula jenggo. Mugi-mugi anggenipun tumapak ing bangun balerusmo. Mboten ajawi dhumateng pangestunipun Jenggo Rama kula ipun ingkang kula suwun. Aduh, Gir. Pindah yes. Menangis ya, nanti rusak make up-nya. Kowe anak kowe dok. Lan kowe sukses mantu. Nanging pun bapa tanggap ing sasmita muga-muga anggonira ambangun harus pusakarone su. Monggo monggo trikunggo mugi tansah winato ing sumpah suci. Dadiya keluarga kang pikantuk berkahan Gusti Mugo. Kang Mas Iqbal Jus Yuyu Diajeng Garawane pun kakan su Iskeneno kalian sangku Rabi pun Bicara Mas Kodo Sampun Paripurno Satrasipun Kedah Jibro Dumateng.